kanggo tuntunan. Iki apa neh? Ah, nyakil ya niku. Aku lara-lara. Wes ta. Grupe wong iku lho nek. Ora jaga digawe sanlet ra iku konstitusi. Yo kisah rayem. Wes sabar. Sabar wes. Masa digawe sanlet ra iku mbok nyuci. Ya ben pinter donga. Dongakno cah sunat kok. Mas. Tuntuni batun. Ya mono ya mene sampean ki ra tak omongi to. Wong ki kudu duweni sifat Sabar. nek wis sabar tundune bakal Subur. Lengke. Lah iki aku ora sabar apa, Bos? Lah kok Lho, ngoten? ngene aku. Lho ngene aku. Ra iku aja ngene kok ngenyek. Sirama tembone aku yo gundul. Kowe ngene wong. Iya. Ya Allah Gusti. Ben disakeni kowe. Innallaha. Nek kabirin. Dijep tenang aku. Lah nggih. Domeno rezeki andika. Bandatun toyi batu. Di sini wong. Aku tak ngomong. Apa kowe? Wong ngene digolekno kembarane kok ngamukan. Aku tak mulai aku lah. Aja. Ora mbok bayari lah. Aku demben mbok lairno iku ono tak kon mlebokno. Kancaku Tur aneh lho, sampean kok iso kandha ora mbok bayarin lah. Lah sampean ki kira-kira apa njaluk bayaran apa piye? ya karepku gol. Aku dibayar larang nek kene dimusuhi kancaku sing wong grupe wong iku. Aku tak mulai ya gol. Ora nek upamane sampean bali, sampean sesuk ora entuk rejeki bayangno. Kelingono nalika corona. Sampean ora entuk ngetoprak. Kumpul karo wong akeh ora entuk. Ya entuk. Terus biyen ki nek kowe ora ngetoprak ki lah opo, Man? Rosa. Menang to, Mas? Aku kriket Iki mumpung ketemu karo wong kaya ngeten iki jajal aku tak takon. ndungakno